Bu. Mangga. Aduh ta. Se. Masa tekan kono mang. Ada mbak penyanyi. Bedang ban, lagi jalan mencolot kok mbak. Aku kuda tiano. Enggak bengi dibaleni, enggak bengi Pakai jalan dibalani nang nggih Bu. Maka jadi kepala mabur loh. Mabur apa kepala? Coba inget nih dong. Makan apa yang untuk ayam? Atau mau tukang susu? Mau Bu? Antar tekan nuwun Ibu Tambahan. Ini kaya motor kantor pirang-pirang dino kok.
iki lho ya. Aja mutar esek meneng esek. Ngene iki sesuk nek tandur ndak ya eling kaya ngene iki no, Cah. Tandur sesuk karo ngene. Boten apa-apa Bu nggih. Sampeyan sampe ngatine. Matur sembah nuwun Ibu,